gunane aku urip. Sawise aku lara untung sing koyo ngene sapa sing bakal mitulungi kelawan aku. Ngono aku bakal ngenaki kiriman koyo maneh. Sapa sing bisa nambani lara untukku? Yen to watun bakal tak dadekke sedulur. Yen to kakung bakal tak dadekke marang garwaku. Tolong. Kok peteng dedet koyo ngene. Rama, Raspati, Wuta, Rama. Dik, sayangku, cintaku. Kok koyo suarane Malah wedenan barang. Awan-awan metu wedenan. kok ana suara tanpa rupa. Masem iku. Bapakku demit ta piye? Nggih, kula boten lali nek niki suarane sampean, Paman. Kula wuta. Donya sing di swara kaya aku tok. Nggih. Paman kula wutan nanti tambani ya, Paman. Uta, Nggih. syukur. Lho lah kok syukur. Lah nek kula wutan dadi bojone sampean lho lah kula mboten saged nyawang kalih jenengan. Sing tak butuhke ra mripate kok. Lah Alah darah iku ngono. Lah nek kula wutan iki nggih mboten genah, kula mboten saged nyawang samumbarange gadahe sampean gedhe lan cilike, Paman. Ora disawang lah. Mesti roh nek niku. Lah nek kula nek ngetos, kula nek mboten wuta lah saged nyawang. Lah nek kula wuta mboten saged nyawang anane pun grayang-grayang. Alah, kok Nek juga- niku sing kula dumuk lah nek mboten nak cilaka lho, Paman. Alah kok digayangi. Paman. Apa? Ditambani. Moh. Paman. Alah kaya begenggek. Paman ditambani ya, Paman. Respati, Cek kula. sepisan iki tak tambani. Nek kowe aja ngapusi aku nek. Alah mboten, Paman. Kowe nek ngapusi aku aja takon dosa lho ya. Alah kok mboten nate ngapusi saestu. Panjenengan, Paman. Loh. Oke. Nah ngene kok. Ora pisan ora pindho. Bodoni wong terus. Yo. Kabeh wis dadi niat lan sumedyaku. Gonku seneng tresno karo kowe Respati. Nganti jagat digrung ora bakal mendhek sakmene. Kowe mlebu olak laning semut. Waton aku sing urip. Kowe bakal tak